Urin yang bagus itu pon kuning ya tadi. Semakin bagus semakin putih, tidak dehidrasi. Dehidrasi ini sing kuning kayak teh niku bae kurang air putih. Cirine gampil ya. Nggih niku bagus. Bagus, tidak dehidrasi. Apa yang ada apik. Tapi kreatin itu rasa gede. Nggih, ayah iki Mboten napa-napa. Angger niku wae angger sukun. Sukun nggih Pak, kula nggih sukun. Dalem? Golek gedhang sing dikon angel. Mboten dawah sing anu mboten napa-napa, sing kowe sing kuning utawa sing ijo tuwa Sing ijo tuwa anu diangenake ngeten iki. Diangen-angenake. Nak sampun garing pripun? Nggih mboten napa-napa. Oh, nggih. Sik digantung sik garing. Nggih malah sae. Getahnya tidak ada. Tujuannya ini ngoten lho Bu. Sing tak ombe sing endi temulawak apa sukun. Sedap pahit kabeh. Menawakan. Engko temeng niku pun mboten sakit Pak, pun jatuh ndek niku pun waras kok, tipis kok, tapi yo jebol.